Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarrun fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-dhahirin ajma'in. Amma ba'd. Para kiai, para tiang alim, para ibu nyai, sesepuh, bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, keluarga besar, pundi niki, jamaah Darun Najah, jamaah Rahmah, lingkungan Karanglo, Kota Blitar, wabil khusus Bapak Wakil saking Bulurah, panitia, saudara-saudara saya, saudara-saudara kita dari non-muslim, ugi ingkang kula hormati, malam hari ini kita bersama hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita betul faedah, maslahah hasanah, betul kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat wa assalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ki selamat wonten akhirat. Pak Mudin kula wau ya kuwaget spekere kok ceblok ning apa mike kok ceblok ning kuwaget aku. Urung pidato wis nyeblok ning mik. Kula niki sakniki lek ngaji diuber-uber karo tukang gawe video iki lho. Niki YouTuber, niki lek kula ngarani mboten YouTuber, niki tukang gawe konten. Wong tukang gawe konten niku jenenge kontainer. Ya iki kontainer. Mau dalu ngaji teng Tulungagung ya Allah, enten 50 kira-kira sing ngrekam ini, masyaallah. Saya kondang nih jan saya ndak penak ngoten. Estu sampean urung tahu dadi wong kondang. Ya Allah, tibane malah ra penak aku. Ki yo sangune ki yo panggah. Para hadirin, tema malam hari ini adalah bangun peradaban dengan akhlak, perkuat silaturahmi dengan maaf nggih. Panjen wong sing halal bihalal ki wong sing di akhlak. Wong sing di adab apik. Lek akhlake ndak apik, adabe ndak apik, ya mau halal bihalal. Ngoten lho. Jadi cendeke wong sing gelem halal bihalal itu wong sing duwe adab, duwe akhlak apik. Lah akhlak karo adab apik niku muncul saka ati sing apik. Wong lek atine apik wis ora apik. Tapi lek wong atine elek, wong ya elek. Mula Kanjeng Nabi dawuh, ala wa inna fil jasadi mudghah wa in salahat salahal jasadu kullu wa ing fasadat fasadal jasadu kulluh. Di dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Kok daging ini baik maka manusia baik, kok daging ini buruk maka manusia buruk. Kok daging ini sehat maka manusia sehat, kok daging ini sakit maka manusia sakit. Ala wahiyal qalb, dawuh Rasulullah, ingatlah daging itu namanya hati. Wong yang atine apik ya pribadine apik, wong yang atine elek pribadine ya elek. Wong yang atine waras awake ya waras, wong yang atine lara awake ya lara. Jadi wong gampang lara iki mek ndak pandai menata hati. Jadi wong lara niku sing penting awake atine waras ya awake waras, tapi lek atine lara ya lara. Bu. Sampeyan iki lek dilokne tanggane jujur, sing lara atine apa wetenge? Hei. Atine apa wetenge? Atine, tapi kok iso wetenge lara? Krana atine lara, wetenge lara. Lek dilokne tanggane, atine lara terus susah. Lek wis susah gak doyan madang. Lek wis gak doyan madang ku kena asam. Sapa muni asam urat iki mo? Kuwi mesti bolone Pak Mudin kuwi. Jadi wong loro asam urat ora kakean pedes, ora kakean kecut. Wong loro asam urat ndak pandai mengelola hati. Lah ngono kuwi wong lek mari ngelokne terus ketularan.
Wong lara asam lambung ya ora mergo kecut, mergo pedes, mergo gak pinter mengelola hati. Jenengan dilokne dulure atine lara, terus susah. Lah wis susah sampean delok lak tensine munggah, kena darah, ngantem jantung kena jantung, ngantem liver kena liver. Wong darah tinggi ki asale mergo hatinya yang sakit. Mula Allah dalam Al-Qur'an dawuh fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradun, ning jero atine iki lho kena penyakit, akhirnya penyakitnya ditambahi. Dilokne karo kancane atine lara susah, Bu. Lek wis susah ra iso turu, lek ora iso turu dawuhe Roma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena kita terlalu banyak wong ora patek iso turu ki gampang lara kuwi kok. Mula lek ngono kula pesen ning wong Karanglo, awake dhewe iki lek pengen awet sehat, awet waras. Mergo lek atine apik ya akhlake apik, lek atine waras apake waras. Mula urip ning donya ki sing pinter njaga ati. Ngono lho. Pokok atine apik, wis to akhlake apik, gelem silaturahim. Pokok atine waras awake ya waras. Dadi wong lara ki mergo gak pinter njaga ati. Pertanyaane pripun Pak Lukman supaya hati kula apik, supaya hati kula waras, gak gampang lara. Ayo pesene wong sepuh-sepuh Karanglo digondeli. Ati ki lek pengen awet sehat, siji dieling-eling, lek enek apa-apa aja dilebokne. Kuwi lho. Lah sembarang dilebokne ati ya gampang lara, mek tanggane mantu gedhen ora kon rewang ya kok dilebokne ati. Lho nggih to wae tanggane mantu gedhen ora kon rewang kan malah beneran ora ke. Mulai kalau lebokne hati-hatimu lara, lek wis atine lara kok lambene lak lara. Tanggane mantu gedhen ora kon rewang, lah kok bar bedhuk ki mendung peteng. Muni piye lambene? Yo, beneran muga-muga udan ben ora enek sing enek ning Karanglo wong model ngene iki. Mboten nyang ki mau wonge. Lha sembarang dilebokne ati, mek ponakane ki lebodo ra mara kok ya dilebokne ati. Lho ora mara kan beneran tebu malah oranya. Kok lek lebokne hati-hatimu lara. Terus lambene melu lara pancen ponakan pekok. Bodho kok ora mara ngene budene buleke ulang-ulangane sapa. Awake dhewe gampang lara hati itu karena diri kita sendiri yang mengizinkan sakit. Mergo sembarang kok lebokne ati, atimu ndak kuat. Urusan bojo lebokne ati, tangga lebokne ati, dulur lebokne ati, wong tua, maratuwa lebokne ati. Gak kuat hati kita. Edah montore kok pabrike kok numpaki wong loro, Pak. Lek kok tumpaki wong 5 ndang rusak. Hati kita duduhi. Diciptakan Allah untuk apa? Agar kita membangun komunikasi karo Allah. Ben awake dhewe connect karo Allah. Mula hati ki sanono Allah. Lho nggih to. Ati kon ngiseni Allah, engko tenang. Lah awake dhewe ki ora. Mula Allah kan dawuh to, ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Wong Karanglo, atimu ilinga Allah, engko dadi tenang. Yo, jujur aku tak takon. Sampeyan iki lek dilokne tanggane, sampeyan ati sampeyan kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah kuwi apa penyakit murah mari-mari. Lah awake dhewe iki lek dilokne tanggane iki ora kelingan Allah tapi kelingan sing yo gak mari-mari no. Gak mari-mari. Yo kejadiane tahun 2000 tahun 2020 kok cok penggah kelingan. Nyapa to yo kok ora takon karo omah ngarep ora kelingan iye nyapa. Dek lho tahun 2000 mantu gedhen yo ya Allah aku rewang seminggu ndak mulih. Bayangno yuk tekan doto wae ngeteri manten aku ora dijak lho yuk. Ora dijak ngeteri manten tahun 2000 lho tahun 2020 cek kelingan, selawe tahun batinmu tersiksa. Aja kok lebokne ati ngono kuwi. Sing mlebu ning ati ki Gusti. Nek atimu sing mlebu Tuhan, nek dalam hatimu yang masuk itu pangeran. Wah, tenang. Loh nggih wong peda motor wae diseni pertamax lewat diseni solar. Rusak.
Hati kok aja iseni saliyane Allah. Rusak, Pak. Tebu lebokne kene, becekan lebokne kene. Ya mumet atine sembarang kok lebokne ati, sembarang kok lebokne ati. Mula hati ki lek pengin tenang, awet waras, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis engko mulih wiritane kuwi ora usah neko-neko karo mlaku muni ngene, nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Hei, lek enek apa-apa aja dilebokne. Lho kok lebokne ati, Pak Mudin nyeblokne mik ya lara atimu. Kok gelemen atimu kok iseni mik iki lho. Iki kan ya enek sing nganyel ya Mudin nganyel ning. Lah mike kok lebokne ati. Nyapa to Pak, awake dhewe niku seringkali salat jamaah nang masjid nang musala. Enek cah cilik playon nalikane jenengan jamaah, jenengan gelo. Mergo cah cilik kok lebokne ati. Salat ki sing dilebokne Allah, aja cah cilik. Lek kok lebokne cah cilik lara atine. Nek cah cilik ruwami lak terus muni ngene, kuwi anake sapa to, anake sapa to kuwi. Soli. Pancen Solikin ini pekok pancen. Anake cilik dijak ning musala malah ngramen-ngrameni. Lho sing salah duduk Solikin. Lho kapan to anake Solikin iso kenal masjid musala lek akeh cilik digawa? Sing salah ki kita. Karena nyapa anake Solikin kok lebokne ati. Ati ki kudu diseni Gusti. Kula nuwun sewu mboten pamer, tapi sakniki bocah wis rada gedhe. Kula niku ngimami teng masjid maghrib. Niku pendak wis madhep ngulon ngeten iki wis arep takbir. Wis takbir Allahu Akbar. Kan nek cah cilik mluwayu. Gek karo malang kerik mentelengi kula ngeten iki. Aku belas ora keganggu aku. Mergo ora tak lebokne ati. Bar ngono ki terus muiteti awak kula Pak dipuiteti grayangi ngene sampe teko bapake unyil barang iki. Kula kok pamer mboten saya tetep tenang. Bar ngono brobos liwat kene iki. Mbualikne karo ngene iki, ya Allah. Lha iki lek tak lebokne ati, kula gelo lek wis gelo kuwi engko digawa mbahe, lambeku muni. Oh, mbah iki pancen ra beneh putu rijak ning masjid. Krungu mbahe sesuk ndak nyang jamaah mbahe wis. Lho, awake dhewe iki bene lek nek cah cilik rame ning masjid bene pancen bocah. Aja kok lebokne. Oh, tenan iki tenan lek pengen atine tenang. Nyit nek enek apa-apa aja dilebokne. Eling-eling kuwi. Golek bojone sampean takon, "Bu sing ngaji men sapa lho Pak Lukman? Apa judule? Nek enek apa-apa aja dilebokne." Lho tapi panggah mlebu ning ati iki Pak Lukman. Wis mau Allah kan dawuh, kon kelingan Allah. Ning jero ati iki lek wis enek Allah liyane gak mlebu. Tapi lek liyane Allah kok lebokne Allah ya ora gelem mlebu. Maknane kelingan Allah ki kelingan dawe Allah. Wis awake dhewe ki lek pengin gak gampang gelo, gak gampang dilebokne ati. Kelingano dawe Allah. Allah dawuh siji, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti jenengan dadekne apa ning donya mboten enten sing percuma. Kuwi kok wis mulih sik tas mulai ngaji. Wis terus ayu ora tak lebokne ati. Wis rasa balik. Wis kono lek sing mulih neh mulya ora tak lebokne ati. Oh panitia. Oh ya Allah. Berarti ndelok kondisi mobilku ning ndi. Lha tenan. Wong ora balik ya Ustaz. Ora usah gelo Bu di ngonokne dilebokne ati. Iki nek sing mulih nggih, lek ora ngaji bar aja mulih. Lek nek sing mulih sitok estu tak dongakne muga-muga sing lanang wayuh. Sampeyan kudu eling bahwa dunia ini diciptakan oleh Allah, tidak ada yang percuma, mboten enten. Allah ki lek nyiptakan apapun mesti enek hikmahe, enek kebaikane, enek nilai positife. Termasuk Allah ndadekne tangga jenengan, dulur jenengan, kanca jenengan, tukang rasani, tukang ngelokne, tukang maidu, tukang mitnah. Itu sing damel Allah.
Kuwi enek hikmahe. Hikmahe kangge apa? Sebagai ladang mencari pahala. Lho. Mergo besok nang akhirat ki dawuh Nabi ana wong sing mlebu kategori muflis. Muflis niku bangkrut. Jamaah ndak pedot, deres Quran ndak pedot, duhaan tahajudan ndak pedot, sedekah ndak pedot, teko ning akhirat habis Pak kebaikane, lah nyapa tibakne diwehne tanggane. Lho, iki jenenge wong muflis. Lah sing untung sapa tanggane? Mergo Kanjeng Nabi dawuh ndi-ndi enek wong karang lo dirasani kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing rasani dikekne ngene sing dirasani. Lho. Sapa sing difitnah tanggane kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Sapa sing dilokne karo tanggane dulure kancane kok ora dilebokne ati, sok kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Besok tengah akhirat akeh wong karang lo kaget, gak rumangsa sregep ngibadah, lha kok ning kono kuwi kebaikane akeh, ganjarane akeh. Enak-enak lungguh ning akhirat iki mara-mara cedheki karo malaikat, yu dalem. Omahmu ndi? Blitar. Kota apa kabupaten? Kota. Berarti wali kotane Ibin, nggih. Wakile koyoke wedok cik perawan, nggih. Sapa jenenge Tiu Samba? Kok roh malaikat? Wah, aku pae yo roh pas pilihan wali kota kan. Sampeyan berarti Blitar, nggih malaikatnya yu tak wae ganjaran mak mbleku. Ganjarane napa malaikat maca Quran? Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula mboten saged maca Quran malaikat. Iya aku roh, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Lha tapi kalau diganjaran maca Quran sak mboten kathah, sing pinter maca Quran, sing sregep maca Quran kuwi tanggamu, ning sayang tukang rasani awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane maca Quran pen. Kaya ngono kuwi. Bleku malih napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa kaji, gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho dereng nate kaji malaikat. Iya aku roh. Kowe biyen daftar gak sida to, duwite kok tukokne Avanza. Lho tapi kalau kan diganjarane kaji, kowe iki ditangga bu kaji yu. Wong bolak-balik kaji, bolak-balik umrah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane kaji pen. Lho kaya ngene iki lho, ra kaji oleh ganjarane kaji. Pokok aja-aja kok lebokne ati. Bleku napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa sedekah. Lho. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula lho cedhil-cedhil tiyang karang lho. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane itu lek kon becek ora tau nyang. Aku yo ngerti. Enek to wong model ngono kuwi teng mriki? Kathah. Wong ya teko to? Wong nggih kacamata apa ora? Winginane aku muni ngono ki lho kok sing nggo kacamata cowo poti kabeh to. Lha kula iki mboten patek sedekah, heeh sing sregep sedekah ki tanggamu, ning sayang tukang mitnah awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane sedekah pen. Bleku lho, napa malih malaikat kok suwahe keemasan. Ganjaran yu, ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu? Ya Allah. Kula lho dadi wong karang lho, mboten ate tahajudan malaikat. Malaikat muni aku roh. Kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Nek nguyuhmu nak nyami aku ya iya. Tetapi kula kan diganjani salat tahajud tanggamu ki bathuke ngecap ireng susun 28. Ning sayang tukang rasane ngelokne maido. Awakmu ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane salat tahajud pen. Lho lek ngono dirasani dilokne difitnah itu untung. Karena apa? Ditukar pahala karo Allah. Mula jenengan iki lek krungu dirasani Mbak, sampean dirasani dirisaki malih kemayu. Alah jawaban alah bede. Wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing rasani diteri. Lho kok sampean teri kolak Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho Pak, lek ning wong karang lu ki kabeh apik, ngelokne ra tau maido, ra tau mitnah, ra tau. Kula tak tanglet Bu, terus jenengan oleh ganjaran kondi. Mula duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek gang. Mula lek ning karang lu enek wong nganyelne tulung, diingu Pak, diingu.
Coba nuwun sewu, panjenengan kan pirsa. Allah iki lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged, Pak. Tapi karo Allah panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Rasulullah ki ganjarane akeh mergo nyapa? Dizolimi, dicaci maki, dihina karo wong jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Tapi Kanjeng Nabi gak tahu dilebokne ati. Wis genah nggih. Mula lek dilokne difitnah dipaitu nyok nyelebokne. Eling-eling atine ben enteng. Sembarang kok lebokne ati. Kula engko sumpah mulih ra kok gawani berkat ra tak lebokne ati. Kok gelemen atiku tak iseni berkat iki. Lebokne kresek to lebokne mobil. Lho ngelek kula tak lebokne ati ya gondel Pak Mariono ndak cocok. Delok lek ngundang kaya ngono. Dawa. Mulak pidato ya berapi-api, kek ngangge sepatune ya gilap. Lho atiku dawa kok. Ngono ku ya mulih tak ngawani perutane. Kok gelemen le batin tersiksa gitu wis to enteng bebane. Sing nomor 2 kelingan dawe Allah allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sampeyan sadari imani. Dunia itu diciptakan oleh Allah sebagai tempat ujian. Wis to manusa ki ning donya mesti diuji. Kiai diuji, santri, lurah, pejabat, rakyat, wong sugih, wong melarat. Semua diuji karo Allah. Lah ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar Allah tahu mana to wong karang lu ki sing apik ki lho sapa. Jadi ujian itu untuk apa? Agar Allah tahu tibakne wong karang lu ki apik-apik. Lho, ngoten lho. Mula cah sekolah enek ujian niku nyapa? Ben gurune ngerti ndi sing pinter, ndi sing biasa, ndi sing bodoh. Lah awake dhewe ning donya ki ya diuji ben Allah ngerti, ngoten lho. Mula jenengan ki lek dielek-elek ora usah kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek urung keporo elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngelek kuwi. Wong sing elek-elek ki wong elek. Sampeyan ki lek dielek-elek aja kok bales. Sampeyan wis menang secara kehormatan, secara akhlak jenengan menang. Lah awake dhewe gak sabar dilebokne ati. Dielek-elek terus genten dilebokne ati, akhire terus genten ngelek-ngelek. Wis, lek dielek-elek genten ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lho terus sapa sing apik ki lho sapa? Lah lek awake dhewe dielek-elek terus bales ngelek-ngelek. Kuwi cara wong ploso sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Jadi awake dhewe ki harus menunjukkan kualitas di hadapan Allah. Lek wong karang lu ki hebat. Lho jenenge Lukman iki lho, Lukman iki lho, deloken wis ditulis iki lho. Kiai Haji iki lho nek ngono iki lho, nek nulis kaya ngono iki lho. Lho saiki Lukman ki wis diceluk kiai, terus dielek-elek wong duduk kiai. Lho kok Lukman bales, terus bedane kiai karo duduk kiai ki lho apa? Ngapunten sing kathah. Jenengan iki dilunggune ngarep ki beda karo sing mburi. Ki lho sampeyan nek jajane ki ndak mburi ndak enek lho. Sampeyan nek ombene sakmono kae. Wi. Jenengan ki diseleh ngarep karena apa? Jenengan punya kehormatan, ngapunten. Jaga kehormatan panjenengan. Jenengan ki lek dielek-elek karo wong mburi, aja kok bales. Terus bedane apa lungguh ngarep karo lagu mburi iki lho. Dilunggune ngarep tuh karena punya Lukman wis munggah ning panggung mek dilok ning ngono kok nesu. Lah terus bedane karo sing ora ning panggung ki lho apa? Jaga kehormatan kita. Ngoten lho Yo. Nek dielek-elek aja bales ngelek. Ben Allah ngerti, tibake wong karang lu mening. Mula Kanjeng Nabi ki dielek-elek Abu Jahal Abu Lahab ndak tau bales. Lah nyapa gak bales? Yo Kanjeng Nabi nunjukne ning Allah, lek aku ki apik, lek Abu Jahal ki elek. Ngoten lho. Lha kula ki alumni pesantren, mondok lho 7 tahun. Lha dielek-elek duduk wong pondokan. Lho lek aku bales terus bedane mondok karo ora ki lho apa? Wis ndak sah mondok elek ngono. Wis dadekne mudin ngono ya. Mek dilokne mikir ceblok ngene lho ya. No, wasulah terus bedane mudin karo ora mudin ki lho apa? Mula dadi mudin iki kudu sabar, ngoten lho.
Krana jenengan mudin iku saka tembung imamuddin. Mudin iku saka tembung imamuddin, Pak. Imame agama. Nah kok ngono kok mudong. Lah terus pindhane karo tunduk mudin iki apa? Mbuh. Sapa kemo? Dadi awake dhewe iki diuji iki ben Allah tahu, ngoten lho. Aja menyamakan diri. Kula niki wis nuwun sewu, kula iki wis diceluk wong kiai, lek terus aku dielek-elek terus bales iki lho. Lah ya runtuhno kehormatan kula dadi kiai. Gek sing elek-elek duduk kiai. Lha terus apa bedane karo kiai ora kiai? Lho. Ya Allah. Sing dadi pejabat jaga diri kehormatan pejabat. Kula iki lek enek polisi ning tengah dalan dicaci maki, sak kecap ndak jawab, salut aku, Pak. Iki lho polisi karo duduk polisi iki bedane ngene. Karena polisi itu dididik. Digembleng ning watu kosek, dilatih untuk menjaga kesabaran. Mula polisi iki sampai enek sing bagian sabaro iki kan enek to. Enek to polisi bagian sabaro kan enek to ya. Oh sabara. Kula pengen yo ngaji ning polisi yo ngono, Pak polisi iki sing sabar to sampean niku. Kadung di derajat polisi. Sampeyan kudu sabar. Ben enek bedane antara polisi karo ora polisi. Lah enek wong tukang imami tahlil kok tukaran karo tukang mabuk lho bedane apa terus kan. Gek sing sitoke ngimami tawartil bismillah, nek sing sitok lah kok tukaran kok iki piye iki aku ngono. Ngalah sing kiai kuwi lho ben kehormatane enek. Lah kok ngladeni cah. Ini apa? Kalau ini apa? Moto. Di mana tukang imami karo tukang moto teko. Aja kok turuti lho tenan. Tenan, Pak. Nuwun sewu lho, Pak. Jenengan kalih kula iki padha lho, Yai. Ngalung serban lho. Liyane gak nek sing ngalung lho. Mula kok lek gak digawani berkat aja gelo. Di pancen kadung ngalung serban kan yo di kehormatan to. Mek ngono gak nik ngawani berkat. Lah terus bedane karo ning gak nyermanen apa? Kira di batin cangkemmu ya omong apa. Pun sing nomor 3 kelingan dawuh Allah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusa iki tibane karya Allah didamel mboten sempurna, Bu. Sampeyan golek pasangan sempurna demi Allah ra pedhok. Suami panjenengan bukan malaikat, enggak sempurna. Lek enek kelebihane syukurana niku sing jenengan padosi, lek enek kurangi klek manah jenengan muni ya iki manusa karo Allah digawe gak sempurna. Pak, jenengan golek istri sempurna enggak nemu, sampeyan golek bojo sempurna enggak nemu. Tak jamin sampeyan nek golek bojo sempurna, dadi bujang lapuk sampeyan. Nek wong kok golek bojo karepe anak tunggal sing ayu, maratuwane sugih atik lara-laron. Gek dah nemu ki lho pira. Golek bojo kok sempurna. Lah iya lek maratuwane lara-laron kan mati nek warisane kan nipek. Ora iso. Jadi istri kita itu bukan bidadari. Ada kelebihan disyukuri nek kurangan. Tak, ya iki manusa. Mula dawuh Gus Dur urip ning donya gak sanggumunan. Sampeyan ki lek nek polisi medhil polisi ra sanggumun, pancen polisi ki ya manusa. Lah manusa ki gak sempurna. Sampeyan demi geger teng Lampung, tentara medhil polisi ya kuwi manusa gak sempurna. Ora sanggumun yo ngapunten nek kiai kok ngetengi santrine. Yo kuwi manusa. Ora lho lek ngono awake dhewe gak sempurna ora. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh kullu bani Adam khata'un. Anak Adam ki panggenane salah. Wis. Awake dhewe panggenane salah. Sampeyan ki lek disalah-salahne aja kok lebokne ati. Pancen awake dhewe ki panggenane ya wis to. Kita itu tidak sempurna, kita itu barang cacat. Lho lek dielek-elek jangan marah, pancen gak sempurna lho. Mata bisa melihat lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat. Enggak sempurna kita. Ngapunten, sing teng mburi jenengan sapa ki jenengan ndak tahu kok. Arep banggakne apa to kok dadi wong rumangsa hebat. Banggakne salat kaya ngene, dhuwit 20.000 digolek ora temu.
Mbasa salat maca Fatihah lah kok kelingan. Golek duit 20 ora temu. Akhire salat zuhur maca walong dolin lah kok kelingan ya Allah tak weh netek iki kemayan. Awak. Lah awake dhewe sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek iki mergo ketumpangan kok. Becek ora yu kirim men aku mantu dek ora ngetok lho. Awake dhewe duduk wong hebat. Mriki bedak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem nggih. Bar yasinan pro ngetri tangga kiwa tengen to. Sing kok tri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anake muni Bu ngriyo ngriku mboten diteri to. Kono lho ora tau ngetri rene. Usum tularan ploso. Dadi awake dhewe iki bukan orang hebat. Dadi nuwun sewu, lek pancen kulite ireng, disemantani ireng mbok yo aja nesu to. Wong pancen kulite. Lah lek kulite putih disemantani lek kulite ireng disemantani beh kulitmu putih men le. Wis sampean lara ati cangkem ngono. Lah lek pancen kulite ireng disemantani ireng aja nesu. Ngoten lho. Jenengan ki lek enek wong gendeng tukaran, gak usah nesu. Mergo sing siji gendeng, sing siji ya tak duduhi. Awake dhewe iki lek dilokne aja nesu, mergo sing ngelokne ya ora sempurna, sing dilokne ya ora. Lah padha to. Jadi orang kok merasa hebat. Mula tak peseni jenengan iki lek dielek-elek ora usah lapor polisi. Senengane lapor polisi pencemaran nama baik. Lho pancen namamu ki ora baik. Kok merasa ya Allah, ngapunten. Saudaraku non muslim, Rasulullah itu menurut versi Islam itu mulia. Rasulullah itu sempurna, maksum, enggak pernah melakukan dosa. Rasulullah itu saking sempurna nih, selama hidupnya durung tahu angop. Dijeng Nabi urung tahu. Blas. Menak kaya awakmu yo angek lungguh. Jeng Nabi gak tahu angop, Pak. Blas. Awake dhewe kadang yasinan yo angop. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Jeng Nabi gak tahu angop saking mulia. Jeng Nabi niku lek pipis langsung ical. Karena pipis Rasulullah itu mulia. Samar dideki-deki wong. Langsung disedot bumi, ilang. Ora kaya awake dhewe. Minggu ndak inyang. Ning langgar iki uyut apa iki? Kok campur pete minggu ndak. Jeng Nabi iki pipise masyaallah. Jeng Nabi niku lek enek hayawan dicedheki jeng Nabi ndak pernah lari. Seneng, Pak. Jadi enek kucing, enek pitik, enek manuk. Manuk itu kok roh jeng Nabi turun, Pak. Macan nih karo jeng Nabi seneng, Pak. Dilus-lusen seneng. Ora wani karo Kanjeng Nabi, macan ora ngrakoti jeng Nabi, ora wani, gak wani nyakar, gak wani. Seneng karo Kanjeng Nabi. Mula winginane nek geger-geger nasab kan sempat enek sing usul, anu ae lek kuwi ngaku turune Nabi, lek di dalam darahnya ada darah Rasulullah. Kuwi lek disandingne macan ora bakal dikerakoti. Ngene ae, wong-wong sing ngaku Habib iki jajal lebokno kandang macan wani ora. Jeleput. Lha sampe enten sing usul ngoten. Lho pancen Rasulullah iki gak wani hayawan ula nyokot mboten wani. Rasulullah itu mulia. Lha saestu, Pak. Rasulullah niku wangi. Awake dhewe lak wapak. Jeng Nabi lek melampah pun dugi Kediri, bau wanginya belum hilang, Pak. Loh, Rasulullah tas liwat. Loh kok semerep? Lah niki ambune tasik enten. Jeng Nabi ki nate agemane enten kringete, Pak. Agemane sahabat ki nemplek. 40 dina agemane sahabat itu ndak hilang wangine. Rasulullah niku ganteng. Enek sing muni Nabi sing ganteng Nabi Yusuf, kalah karo Kanjeng Nabi. Hingga nek ulama sing dawuh cara wajah ayu karo ganteng dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah dibanding Kanjeng Nabi, sing seprapat dibanding Nabi Yusuf. Jadi Kanjeng Nabi karo Nabi Yusuf iki gantengnya ada seprapat. Lah sisane sing seprapat iki didomong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Karanglo. Kuwi kebagian seprapat ngono lek ngedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Aja dilebok di ati.
Karo Selopuro. Lha nglumpuk ning Jakarta sing ayu. Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Ya bendina delok TV kok. Lho rumangsamu lek kiai wiritane. Aku kiai jujur ngene iki nyawang wong ayu ya nah. Aku lek nek kiai lek mlaku dingklu, lah kere aku. Oh iya. Biasa lho dadi kiai iki lho. Lah sing ayu heeh Nur. Sing ayu-ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lha kok sing elek Saleh Selopuro karo karang lho, Sumiati, Mujiati. Wonge teko ye. Ti luputku ti. Ti. Panitia. Iya. Lho ya dadi lho. Lho Kanjeng Nabi ki mulya, Pak. Ngapunten, cobi baca biografinya. Hidupnya dicaci maki, dihina, difitnah, Pak. Kanjeng Nabi dituduh tukang sihir, Kanjeng Nabi dituduh tukang tenung, Kanjeng Nabi dilempar batu kepalanya bercucuran darah. Rasulullah pernah sholat dibleki kotoran unta, marah ndak. Padahal Kanjeng Nabi itu sempurna. Itu sama dhewe iki nyopong. Mek dilok ning ngene kok dilebokne ati iki lho, terus tambahan iki lho nyopong. Nyawa kok Kanjeng Nabi itu mulia tapi hidupnya dihina dicaci maki, ndak tahu dilebokne ati. Wong awake dhewe kadang Allah itu kan maha sempurna toh. Nggih napa nggih Bu? Allah iki maha sempurna nggih. Awake dhewe lak kerep maido. Dikai adem. Oh, adem. Diwehi sumuk. Sumuk. Dikai udan kapan terangi. Dikai terang-terange kapan? Rumah saku Gusti Allah ning Karanglo ora tahu bener. Ngono ki Allah marah ya ndak ki. Nyatane sing grutu ae adang ya mateng. Umbah-umbah ya garing. Cara bahasa kula ora dilebokne ati. Padahal Allah itu sempurna. Rasulullah itu maksum. Ya Allah, terus Lukman ki lho sapa? Wong mek dilok ning ngono ae terus Pak Mudin ki lho napa? Mek dilok ning ngene kok dilebokne. Sampeyan sawang Kanjeng Nabi. Ayo kita pandang Allah. Wong liwat nek. Panitia, mau gak nggih masker anggite aku ben lali. Ya ora. Panggaro. Aja dilebokne. Wis, dil nggih. Lek pengen atine tenang siji, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis. Carane piye? Ngene ku wau kalingan dawuh Allah niku lho. Nek awake dhewe iki dunia diciptakan dunia diciptakan mesti enek paedahe. Dunia itu tempat ujian. Kita diciptakan tidak sempurna. Sing nomor loro, ati ki lek apik, awake dhewe gelem halal bihalal. Sing nomor loro, ati ki lek pengen awet sehat, urip ning donya aja nemen-nemen leh ngarep-arep ning manusa. Ben hatimu gak gampang kecewa. Berharaplah kepada Allah. Sampe nek arep-arep ning manusa kecewa, mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Wong tukang wehi janji palsu kok gondeli to, Pak. Dawuh Sayyidina Ali, manusa ki lek gampang gondelan karo manusa, iki padha karo senden ning kayu gapuk. Tiba. Ngene lho, Bu. Jenengan kuwi lek becek aja niat aku tak becek, sok lek aku mantu ben genten dibeceki. Niku jenenge jenengan gondelan karo wong. Sok lek aku mantu ben genten dibeceki, niku jenenge sampean berharap ning orang, sok lek mantu ben dibeceki. Tekan ndoto sampean mantu tibane dheke ora lara atimu. Lara. Lek wis lara, deloken lak ngundat-ngundat. Ora kelingan. Dek mantu aku becek ngedekne omah becek sunatan becek sedeng aku ewuh ra ngetok blas kowok apa piye. Lah sarahmu berharap ning orang. Mulai hari ini tak dudui jenengan ki lek becek niatono aku tak becek krana Gusti. Weh. Lek sampean becek krana Allah, kok lek sampean mantu dek ora becek, sampean ra gelo. Mergo sejak awal wis sampean toto aku beceki krana Allah. Lek sampean becek krana Allah tak dudui, engko lek wonge ora becek,
Sing becek Allah. Lek sing becek Allah, luwih akeh lek becek. Ngoten lho. Mula iki engko bar pengajian tulung buku catatan becek dibong. Enek sing 50, swidak ditulis sih kabeh. Sampai nulis itu karena apa? Sampean berharap ning orang. Sampean kok kecewa, lek harapan jenengan ndak dituruti kecewa. Duh tenang, Pak. Wes aja berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Karena Allah itu Maha segala-galanya. Jenengan iki lek ngutangi tangga, aja arep-arep kita utangi tanggoku, kok aku repot ben bantu. Lho iki jenenge berharap ning orang nih. Engko lek mbasa sampean utangi, mbasa sampean repot ora bantu, lara atine. Akhire lek wis lara lak ngundat-ngundat. Apa-apa rene golek utangan rene. Nilai mobil rene, nilai sepeda motor rene. Sedang aku repot ra ngetok. Lah salahmu arep-arep ning uwong. Aja, berharaplah kepada Allah. Kecewa sampean kok. Sampeyan tak duduhi. Sampeyan nilai ngaji rene, aja krana Lukman. Ayo ngaji ning musala nyapa. Sing ngaji Pak Lukman. Lek ngaji poen. Budal sampean rene ngaji krana Lukman, mergo sampean berharap Lukman ki lek ngaji penak. Teko ndata teko kene tibane Lukman lek ngaji ora lara atimu. Karena berharap ning aku. Wah, ndelok lek ngaji kok ngono sing rekam enek 10. Ngaji ra ngalor ra ngidul. Lah salahmu berharap ning Lukman. Tapi nek sampean rawuh rene krana Allah, wis tongko sing ngaji Pak Mudin ya penak, sing ngaji Pak Muryono ya penak, sing ngaji Mbah Kiai iki ya penak. Mergo sampean ngaji rene krana Gusti. Wis. Berhenti berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Nek berharap ning Allah ku atine tenang. Jenengan ki lek nyekolahne anak, aja niat anakku tak sekolahne sing dhuwur sok lek gedhe ben beneh karo aku. Lah tibane teko ndata mbasa gedhe ora. Lara atimu wis. Lek wis lara atine deloken, ora ngudal-ngudal ragat. Iki piye to, Lek? Bapak ki lek ngragati direwangi budal peteng mulai peteng. Golekne biaya sekolahmu. Bledek budal udan terus budal. Bapak iki le tenan. Nek nyambut gawe sirah digawe sikil. Sikil digawe sirah. Anaknya terus muni, lek melaku piye ya? Wis to, wong gampang ngundat-ngundat kuwi mergo nyapa? Berharap ning orang. Wis berhenti Pak untuk berharap ning orang. Sampeyan iki lek ndek anak nakal yo, aja nemen-nemen lek menyusahne. Aja nemen-nemen lek mu berharap. Wah, anak kok mabukan. Aja nemen-nemen mergo anakmu ki yo wong, kadung diarep-arep mari tibane ora mari. Sampeyan berharap anu lek kowe aja anu mbok yo salat leh. Iku malah tukaran. Aja arep-arep anak berubah, tak duduhi. Tapi berharaplah Allah yang merubah. Mboten dengar kula. Tengah malam bangun, salat sunnah 2 rakaat tahajudan, matur nang Allah, ya Rob, sing paring anak teng kula jenengan. Sing masang ati teng anak kula jenengan. Ya Rob, panjenengan zat sing saged molak-malikne ati, walik atine anak kula supados dadi anak sing salih beneh karo tiyang sepakali. Matur nang Allah. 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 Lah diomongi mek menteleng. Allah. Aja berharap ning ora Rabu pun semerep. Nang gitu, awas. Wis seru. Ngene iki lek tiba tenan ya klejingan. Lho nggih. Lah awake dhewe iki terlalu berharap, ya kecewa. Ngeten iki ya kula kok ngaji berharap, aku lek ngaji mulih ngaji disangoni. Ya lek disangoni. Lek ora lara atiku. Jadi aku gak berharap karena panitia ki ya wong, Pak Muryono ki ya wong. Duwe lali barang. Loh, aku gak berharap disangoni, tapi aku berdoa kepada Allah, ya Rob, panitia aja sampai lali ya Rob. Rono aku lek rene kene iki gampang lalian. Rono, bahasane Mas Ikdam, urip ki dekengane matur rono. Aku ora njaluk kok gawani berkat, ya lek kok gawani. Lek ora lara atiku.
Aku mek matur ning Allah, panitia pun sampai kesupen Gusti berkati. Lho nggih, lha sampean di anak nakal, sampean matur nang Allah. Allah langsung dawuh, "Le, mbokmu iki bedino nangis nang aku. Jaluk awakmu berubah mulai saiki berubah dadi anak sing apik." Selesai. Hidup kita itu lelah karena apa? Kita terlalu berharap pada orang. Karena akhirnya harapannya tidak memenuhi ekspektasi kita. Angel loh bahasa ekspektasi ngene tok angel iki. Pak Mudin sumpah ndak iso iki. Nah. Lah, iki tok ya. Kere. Lha kula niki nggih, ngaji niki kok kula berharap. Napa niku jenenge? Aku golek mboten ding. Mulai hari ini jangan berharap ning orang, berharaplah kepada Allah. Ngeten. Pak, sing rawuh mriki lek enek sok mben pengen magang anggota dewan, kula duduhi. Sampe nek nukokne karpet musala niki, ora usah kok niati. Iki karpet tak tukokne, soalnya aku magang dewan ben milih aku. Iki jenenge sampean berharap ning orang. Tekan data mbasa pilihan anggota dewan tibane wong musala kene enggak enek sing milih. Loro atimu, lek wis loro atine karpete dicukuki. Jadi mulai hari ini sampean tak belajar somben arep magang anggota dewan, sampean nukokne kursi muslimat, nukokne karpet musala masjid, sampean kudu niat krana Allah. Lek perlu sampean harus berani mengatakan, warga mriki nggih niki jenengan kula tumbasne karpet musolane, kula tumbasne kursi muslimate, benjing emben pilihan anggota dewan, jenengan milih kula monggo, mboten milih kula monggo, kula sedekah niki niat krana Allah. Wis. Lek sampean sedekah niat krana Allah, satu sedekah panjenengan ki ora nyogok. Sing nomor loro lek krana Allah tak duduhi, engko sing dadekne anggota dewan sampean duduk wong kene, tapi sing dadekne Allah. Lha iki kudu dipelajari tenan. Iku lho sing arep magang anggota dewan. Lek nyumbang apa niatana krana Gusti, sampean halal kuwi ora butuh dipilih kok. Aku mek butuh dipilih Allah kok. Lek sampean butuh dipilih Allah, Allah sing dadekne, tapi lek sampean berharap ning wong karang lho, neng diweyak yang nak milih. Tenan. Ngoten lho, dadi urip ki berharap nang Allah. Ngoten lho, yo. Sampeyan duwe bojo, ngapunten kok keganggu karo rondo. Aja nemen-nemen menukari bojomu. Aja nemen-nemen berharap. Kowe iki lho ya jenuan walah tukaran. Janganlah berharap ning wong, oleh gak iso berubah bangga seneng karo rondo. Loro hati sampean. Tapi berharaplah kepada Allah, tengah malam bangun nangis. Niki ya suami kula keganggu kali rondo anyaran saking Selopuro. Wajahe glowing. Wajahe cantik cedeke sae Gusti. Menawi sampai kepencut, panjenengan paring ngono manuke poklek. Wes, mulai hari ini jangan berharap kepada orang, tapi berharaplah kepada Allah. Berharap kepada Allah enteng uripe. Lho nggih, kula wingi nani ngaji teng Trenggalek, tapi ajenge pilihan bupati. Panggih kare Bupati Trenggalek. Pas niku peresmian jalan raya sekitar 4 kilo napa 6 kilo. Nah, masyarakat niku enggak menyangka dalan koyo ngene kok karo Allah dikersakne iso diaspal lantaran bupati ini, ajeng pilihan bupati. Mas Arifin tak omongi Mas, jenengan lek ngaspal dalan, jenengan niati krana Allah. Mengki lek jenengan niati dalan kita aspal, ben wong-wong kene sok lek pilihan bupati milih aku. Kuwi jenenge sampean berharap ning orang. Teko ndoto wayah pilihan bupati ora milih, akhirnya atine lara, aspale dijeboline. Bu, lek becek diniati krana Gusti. Sampeyan coba arep-arep ning wong iki sak pira to? Sampeyan lek sedekah ora usah arep-arep diwales. Lek diwales wong lho sak pira? Sampeyan iki lek becek gula 5 kilo, lek dibales wong, kuwi ya dibales 5 kilo. Tapi lek sampeyan becek 5 kilo gak dibales karo wonge, aja lara atimu, ben Allah sing bales. Pundul teko 5 kilo. Wong Quran wis dawuh sapa sing aweh kebaikan siji dijoli 10 kok. Awake dhewe kadang ewoh barang iki ra dibecek. Kok arep-arep ning wong lho. Yo nggih, Pak.
Sampeyan iki ngutangi dhuwit kok ora dibalekne. Aja arep dibalekne, tapi berharaplah Allah sing balekne. Lek Allah sing balekne, selesai. Mula garwane Kanjeng Nabi jenenge Sayyidah Aisyah niku lek sedekah, niku ngongkon pembantune. Nduk, iki sedekahno ning wong kono. Tapi awakmu ojo pisan-pisan kowe omong lek kok aku. Duh. Enten napa, Bu Nyai? Engko lek omong nek kok aku, engko wonge bales. Lek aku dibales titik, lek wonge gak eruh, wonge gak bales. Lek ora bales, Nduk, sing bales Allah, kuwi mesti luwih akeh. Ya, sampean iso ngene loman sampean. Lha sampean duwite digawa tanggane 5 juta. Alah aja diarep-arep. Diarep-arep paling ya mek diwales 5 juta. Tapi lek arep-arep ning Allah, wuh. Nah, dadi awake dhewe lek iso sedekah aja malah ero. Aja malah kok ketokne. Omong-ono iki becekan. Sok ben aku yo mantu, dawa ceritane iki malah. Siji lek nek apa-apa aja dilebokne. Nomor 2, urip ning donya aja nemen-nemen berharap ning manusa, tapi berharaplah kepada sing nomor 3, ati iki lek pengen awet sehat. Urip iki aja butuh diakoni wong. Urip niku sing penting diakoni Allah. Urip iki lek butuh diakoni wong, terus wong sakarang lho iki lho pira. Tapi lek sampean butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok, penak ladenane. Ngene lho, ki rasa tersinggung ki ngaji. Lek enek wong wedok, ya wong lanang barang. Kok senengane update status, pengumuman, itu hatinya sakit. Mergo wong update status ki wong sing butuh dinilai wong. Nungokno kuwi. Pengajian ke status. Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai iki keliru sampean. Bersama Romo Rai Lukman Safi'i digawe status ben diarani sregep. Iki lho uripe manusa, Pak. Lelah sampean golek ngono. Wong iki teko iki. Mosok ndamel kacamata ya. Lha tenan. Lha wong ngapunten ning omah lho beda motor iki ora gablek. Lha kok foto kene sandingi Pajero to. Lha kok digawe profil ben diarani wong iki lho uripe wong saiki. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendino gembira. Manusa saiki mek butuh pengakuan orang. Lagi di rumah makan ayam goreng Bu Mami. Padahal mek liwat tok terus foto. Jadi uang sing gampang update status itu karena apa? Dia butuh diakoni orang. Lelah pulsa muntek akeh. Urip iki gak penting diakoni uang, urip sing penting diakoni Allah. Dan penyakit ini sekarang menjangkiti semua kalangan, Pak. Baik kalangan bawah maupun kalangan kiai, kalangan bunyai. Gek sing digawe status ibadah, nauzubillah, Masya Allah. Mulang Quran ke status, hafal nih Quran ke status. Duwe pondok Quran ke status. Lah kowe iki ibadah butuh diakoni wong apa butuh diakoni Allah? Lek butuh diakoni wong entek ibadahe. Wong jenenge umroh iki lho, mulai teko Madinah, Mekah wis update status. Lagi di Raudhah. Ben diarani bolak-balik umroh. Enek wong model ngene iki. Akeh. Wonge madhep ngulon apa ngidul? Wonge madhep ngidul. Ngalor. Wonge rada kuru apa lemu? Lha tenan. Wis status saiki wonge. Profile ning sandinge Ka'bah, ben diarani bolak-balik umroh. Profile iki nyekel mik, ngalung serban, ben diarani kiai. Wong kok urip mek ben diarani kiai, diarani kesel. Lha winginane niku enten piantun Blitar Kabupaten. Niku sugih bolak-balik haji plus, Pak.
Dilalai sing winginane niku kula diaturi sowan mrika. Ajeng budal iki ngundang wong sak lingkungan pamit. Kula pesen nih, Bu, jenengan tasik enom. Sampeyan kaji le 350 juta plus. Wong loro 700. Lek ampun dugi Mekah, Pak, Bu, estu ngapunten sing kathah. HP-ne dilebokne tas, dipateni. Iku lek sampeyan bolak-balik pamer haji. Haji kita ane Allah. Aja kok ketok-ketokne wong. Ki awake dhewe iki bendina ikrar. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, bahkan matiku mek butuh sitok, butuh diakoni Allah. Iki lho jenenge wong ikhlas, Pak. Aku ngeten iki estu, ora butuh kok akoni penak ora penak. Blas kok arani penak kono ora penak kono. Blas. Lho tenan aku lek nuruti pendengar kesel no. Wong sedina iso ngaji ping 4. Kula arep budal rene iki tenang. Alah diarani penak kono ora penak kono, sok men diundang kono ora diundang ya kono. Lah aku lek nuruti pendengar ora ya kesel. Aku kudu ngaji ning Karang lu kudu penak, sok ben-ben diundang neh. Kuwi jenenge aku butuh pengakuan orang. Ini kok aku ini penak kono ora penak kono. Iki aku ayahe leren awakmu ni terus emah. Kesel, Pak. Mula kula gak tahu beban ngaji iki. Di syuting ini gak beban. Ta syutingan. Aku ora butuh diakoni. Aku yo ora roh ngene iki yo ora ngerti belas, Pak. Ya tenan. Lelah kula niki. Alhamdulillah kula iki iso ngono wis. Alah kok nuruti pendengar. Kesel aku lek nuruti. Niku sampean muni terus emah. Aku wis kesel. Duh, tenan urip iki gak butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Ini lho Bu. Bene wong-wong sak Karang lu ngarani sampean istri gak beneh karo suami. Bene sing penting Allah ngarani beneh. Enteng bebanmu. Bene wong sak Karang lu muni iki karo sing lalu. Bene. Toh nyatane sing adang sampean. Sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing nyetrika sampean, sing adang sampean, sing ngedusi anake sampean, ngeteri sekolah sampean. Kurang piye sampean jadi wong wedok, Jam 12 bengi dijawil, Dik. Oke. Lho cek kaya ngono lho diarani wong wedok ra beneh. Ya bene, sing penting Allah ngarani beneh. Enak. Pak, bene sampean darani suami ra beneh karo wong wedok bene. Sing penting Allah ngarani beneh. Sampe nek nuruti lambene wong sanan wetan kesel. Bene wong-wong do ngrasa, kowe karo bene. Toh nyatane njaluk omah sampean gawekne, njaluk mobil tukokne, kurang piye, sepeda motor tukokne, sepeda ces-cesan tukokne. Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Lemari S1 pintu kok tukokne, 2 pintu kok tukokne. Sampai ndak enak pintune kok tukokne. Kok koyo ngono diarani wong lanang ra beneh ya bene. Njaluk kalung sampean tukokne, njaluk gelang sampean tukokne. Njaluk pinggel kok tukokne sak klintinge pisan, Pak. Saking sayange karo bojo nukokne pinggel nek klintinge. Karepe lek bojone metu sing lanang panggah krungu klinting-klinting. Lho kaya ngono kok. Cek diarani wong lanang ra beneh, ya bene. Sing penting Allah ngarani enteng yo. Hidup panjenengan itu lelah karena jenengan ki butuh pengakuan orang terus. Mulai sesuk ora usah gampang update status. Enek to wong bolak-balik gak status baru ganti profil. Kuwi wong iki bolak-balik ganti profil, kuwi wong butuh diakoni wong. Mula sapa sing duwe nomor WhatsApp kula, selawase urip kula ora tau ganti profil. Profil kula panggah anak lanang loro kula. Lah nyapa? Mergo aku ora iso ganti. Aku ki rong tau Bu, selawase update status rong tau. Lah nyapa? Nah itu. Aku yo ndak pengen iso, Pak. Aku lek terjebak ngono ya Allah. Lah saestu, Pak. Kula wis tenan. Ki habis status yo marak nih tukaran kadang. Lha nang Silapura enten to, mantune gembrah karo maratuwane. Lah wong cek kumpul maratuwa, lha kok mantune nggih status nulis kalimat sabar ping 3. Maratuwane tersinggung.
Mergo diangkit melu ning kene aku kereng. Akhire maratuane ngunggahne status ora sabar minggato. Wis yo leren update status. Leren. Terutama urusan ibadah jangan. Yo. Hoi. Genah nggih. Enek wong wedok sing lanang ki mripate wuta, Pak. Ada istri punya suami itu matanya buta. Lah bendina lho sing lanang wuta lho kok maca ayu ta. Lho padahal sing lanang wuta takoni karo tanggane, "Mbak, sampeyan kok maca ayu, wis kok pacaki sapa? Bojoku." Lho. Lah bojone sampean wuta apa roh nek sampean maca ayu, "Mbak, aku maca ayu ki aku ora butuh. Bojoku roh apa ora aku gak butuh. Aku maca ayu ki butuhku sitok ben aku diakoni Allah, lek aku ki istri yang sholihah." Mergo istri yang sholihah kuwi syaratnya kudu maca ayu ning ngarepe sing lanang. Kuwi ora ning keterangan sing lanang iso nyawang apa ora. Iki lho wong wedok sholihah. Sing lanang wuta lho bendina maca ayu. Sing lanang wuta. Bendina maca padahal sing lanang ngapunten yo bojone sampean mboten wuta nggih. Ngono ki awakmu yo bendina maca ayu. Alah pret apa. Ora lho jenengane tak sawang ibu-ibu lha awet teko sampai sakniki kok wajahe fresh, wajahe glowing. Jenengan kok kelihatan cuantik, cantik, jujur. Jenengan macak koyo ngene butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong-wong? Lho, wong wedok maca ayu niku pareng lho, Pak. Kula latihan kiai sing dawuh. Sing penting niatono mulyakne sing lanang. Wong wedok ki lek macake mening, kalunge gedhe, jilbabe apik, klambine apik, sing mulya panggah sing lanang. Enek wong rewang, ya Allah. Jilbabe apik, wajahe glowing, klambine apik, kalunge gedhe, kabeh do nyawang. Sopo to kuwi? Sopo? Ya Allah jilbabe, ya Allah wajah, ya Allah kalunge kuwi sapa? Ya kuwi bojone Pak Mariono. Pak Mariono kan mulya, mergo mulyane sing wedok. Tapi lek sing wedok amoh, sing lanang melu amoh. Kuwi jane sapa to? Pendak rewang kok gawe kaos akar dewa. Ya kuwi bojone Modin. Aja dilebokne. Modin iki amoh Pak Modin. Mula dadi wong lanang aja cetil, wong wedok iki tazayun berhias itu boleh. Pak, nek duwe rezeki ibuke cacah tukane klambi apik, tukane jilbab apik, kalung gelang sing gedhi, golek ngono kuwi sing mulya panggah jenengan. Ngoten lho. Jenengan iki iso menjaga kehormatan suami. Wong lanang kok cetil. Kono batin terus omong ngono terus. Niku lho bojo kula sing tenger niku lho bojo. Enten kodhok mlayu nang segara. Nyedot banyu segara. Mari nyedot banyu segara balik niku panggih iblis. Kon ndidok kok segara, nyapa nyedot banyu segara. Mbok gawe apa? Tak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim, di zaman Nabi Ibrahim. Iblis kuwegel kowe iki kodhok goblok banyumu ki lho sak pira. Gek geni sing ngobong Nabi Ibrahim kaya ngono apa iso mateni banyumu ki lho. Ya Allah kodhok kok njablis. Aku ora butuh banyu ku iso mateni apa ora. Blis butuhku mek sitok. Aku ben diakoni Allah. Lek aku ki berpihak pada kebenaran. Aku ki berpihak kepada Allah. Aku gak berpihak ning Raja Namrud sing zalim. Nah, urip ki sing penting diakoni Allah. Ngeten Pak, ngapunten. Lek ning Karanglu enten bocah mabuk-mabukan. Lek jenengan iso cegah, jenengan cegah, Pak. Tapi lek gak iso minimal hati panjenengan, aku gak setuju karo bocah mabuk-mabukan. Lho lek sampean gak setuju berarti sampean berpihak kepada Allah. Lho sampean kok gak setuju? Aku ben diakoni Allah. Lek aku ki yo gak seneng karo kemungkaran. Aja malah ngene nek cah mabuk malah muni ngene. Ya bene cah nom-nom kok, pancen yo jamane kok. Saiki hai ya bene. Niku jenenge jenengan gak berpihak kepada Allah. Jadi urip sing penting berpihak kepada Allah. Ngoten lho. Bu. Genah nggih. Wis lek ngono mulai hari ini urip rasa butuh diakoni wong. Urip sing penting diakoni Gusti
Bene Pak Mudin, wong-wong ngarani sampean Mudin gak apik bene. Sing penting Allah ngarani. Lho, sampeyan nek nuruti lambene wong-wong, wah. Kesel. Pak Mariono bene, wong-wong ngarani pengajian iki gak sukses bene. Sing penting Allah ngarani. Lho penak. Nek nuruti zat sing sitok iki penak, tapi nek nuruti lambene wong pak jangan kesel, Pak. Kula kok pamer mboten, kadang kula ngaji yo gak lelah. Mergo nyapa aku yo ora butuh, aku mek butuh diakoni Allah lek Lukman ki nerusne perjuangane Kanjeng Nabi. Selesai wis. Lek nuruti pendengar ngajimu ora penak anu-anu Mula kula ki yo ora tau buka YouTube kula terus maca komentar gak penting. Kan enek sing komentar anu-anu lah aku ora butuh kok akoni. Dil nggih. Siji lek nek apa-apa aja dilebokne. Nomor loro, urip aja nemen-nemen berharap ning manusa, berharaplah kepada sing nomor telu, hidup ndak butuh diakoni wong, sing penting diakoni Gusti. Lha kula iki sampe ngertos, Pak. Ngapunten. Jenengan boleh niru boleh mboten. Kula iki roh sapa sing dipom sak Kabupaten Kota Blitar. Ning kota iki pome sapa, ning kabupaten iki pome sapa kula roh. Kula iki semerep pemilik pom di kota atau Kabupaten Blitar. Itu ada yang tiap bulan itu sedekah 0,5 M. Ya, pemilik pom itu tiap bulan sedekah 0,5 M. Untuk siapa? Yatim piatu janda miskin. Sejak itu kula lek tuku pertama, apa tuku Pertamina Dek. Niku tengene pome wong niku. Karena nyapa? Aku berharap iki nek batine dikekne gini yatim piatu, berarti aku urun peduli karo yatim piatu. Aku mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman kuwi peduli karo yatim piatu. Ngeten lho. Kanjeng Nabi iki bolak-balik dawuh, apika karo tangga, apika karo tangga. Jenengan kuwi lek tanggane jek duwe toko, gak usah tuku ado-ado. Tuku wong ngene ben diakoni karo Allah lek sampean iki apik karo lho ngoten lho. Ora lho senengane kok tuku ngene Maret, April, Mei, Juni kuwi lho. Lho lek tanggane duwe toko, awake iki ben diakoni lek apik karo tangga. Lho lek enek kaceke 100, gedene 1000 ya bene to lho wong dipek. Toh awake dhewe iki lho lek lara sing ngendangi dicik ya tangga. Lek mantu ki sing becek tangga, sing rewang tangga, lek mati sing layat tangga, sing ngedusi, sing ngafani, sing ngubur tangga, sing nahlil tangga. Mbok teko ndoto kok tuku ngene Indomaret. Lho lek sampean mantu Indomaret ki becek to. Lho niki penting, Pak. Dadi tuku ngene tanggane. Mergo ben awake dhewe diakoni apik karo tangga, ngoten lho. Iki sing dituku mbaten terus. Degen kula iki bojo kula tak mekel Dik, rondo kae. Di anak yatim. Sampe nek tuku ning kono, kula nek bathine nggih ngupeni tah yatim, sampean berarti peduli karo anak yatim. Kula niki mboten ati tuku lek ra kepepet ning perjalanan adoh, lek jek enek, tak tanggane. Bu, genah nggih. Urip iki ben diakoni Gusti. Wes, sampean nek butuh diakoni, wah kesel. Wis sing tukang update status leren. Oleh update status tapi bisnis dijual marning bisa menurunkan darah tinggi. Lagi mending ngono kuwi. Sing paling terakhir halal bihalal niku sing apik mara napa diparani? Mara. Wong badan iki sing apik mara. Lek jenengan gelem mara niku ganjarane luwih akeh mergo jenengan memulai kebaikan. Sing memulai kebaikan itu lebih baik daripada yang menerima kebaikan. Mula sing apik iki badan iki mara. Dadi secara pahala luwih akeh. Mula kula peseni ning Karanglo tahun depan sing nom-nom iki tulung. Lawange ditutup mara ngene sing sepuh. Tata kramane ngoten niku. Ngoten. Ganjaran sampean luwih akeh mergo memulai kebaikan, nomor loro sampean duwe kangelan. Ya. Secara pahala untung, secara ekonomi ya untung sampean nek sergebatan jajan mutuh. Jajanmu aja akeh, Mbak. Aku tutup terus kok. Untung sampean. Jadi secara pahala untung, secara ekonomi untung. Apa meneh anake cilik-cilik telu. Bendina dijak badan cah sitok entuk 200, sedina 600. Oleh pira iki kula 200 Bu kuwi 200 pira berarti 600 Bu. Kene sing 300 ibuke. Lho. Kok penak men Bu? Biaya administrasi. Lah rumangsamu ora tuku bensin iki. Lho. Dadi sing apik ki mara. Lah sing diparani kula peseni lek badan aja nyusahne sing
pertamu. Ngoten lho. Dadi wong hormat tamu ki sing apik. Mula siji aja pisan-pisan nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten jajan sing angel? Enten napa kacang sembunyi. Niku mesakne tamune dadak goleki. Dadi lek iso sing disuguhne iki jajan kacang terang-terangan. Iki jajane apa yu? Kacang sembunyi. Sembunyi ning ndi? Aku goleki ya urung temu. Lah niku ngrepotne sing bertamu. Nomor loro Bu, tata kramane wong hormat tamu, nampa tamu. Sing nomor loro, lek milih lodong utawa toples, milih sing cangkeme amba. Lek cangkeme ciut lek njukuk kan ngincup ngene ketok lek pelit to. Ya lek ra tamune tangane gedhe dilebokne, diangkat katut sak toplese. Sing nomor 3 milih toples sing padang. Dadi jajan iki didelok kon jaba ketok. Kuwi engko lek ngangge tupperware, tek larang ra ketok. Lek tamune cah cilik sampean sering kecewa. Buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Le dimakmu aja dibukai tutupi. Cah cilik njawab ndak ngetok. Nomor 4, aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ki apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan isine rengginang. Iki lek dilaporne polisi kena pasal penipuan iki wae. Lek adahe kongguan isine ya Kong. Lek adahe wafer isine ya jujur. Winginane iki kula badan iki ya Allah wafer iki adahe nggo ilap. Anak kula anak kula bah kula mundut wafer munduta mboso dibuka lho bah kok marning kletaken aku. Jajan munafik iki jajan sing jaba karo jero ora padha. Wong munafik iki lambene muni ngidul, atine muni ati ra padha. Bu, nek adahe kongguan aja sampai diseni marning nggih. Cek enek jajan munafik itu mriki. Oke ya Allah. Utawa lek jajane anu Bu gak padha, tulung ditulisi. Ini ndak sesuai harapan. Terus yang terakhir jenengan iki lek hormat tamu dikei karpet monggo. Lesehan sae, tapi tak peseni ojo sampai kejadian koyok teng Selopuro. Lek karpet tulung mejane aja dhuwur-dhuwur. Kuwi engko lek mejane dhuwur terjadi salah paham. Lalu gue ning isor jajane dhuwur ngene iki, kan jukuke ngene. Karo sing domah ditampani kok kesesa to. Wong arep jukuk jajan kok kesesa gitu. Itu terjadi salah komunikasi. Mergo mejane kedhuwuran ngene. Akhirnya ditampani kok kesesa to, kesesa piye arep jukuk jajan kok kesesa. Dadi lek lesan mejane cendhek, ngono lho. Utawa rasa kaya meja. Lek mejane ngene kan jukuke ndengongok. Ngene kok. Lah kok sing di omah niki ora tampani ae. Yo aku ngono. Lah tiyang njaluk ngapura niku ulama dawuh lek saged diaturne kesalahane. Aja mek ngene, "Yu luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Genahno salahmu ki apa? Iya ben clear pisan. Yu luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho yu genahe aku pas rewangke ngentit iwak 3 kilo. La ilaha illallah. Wah ya ora cukup, kamu mesti ngentit. Heeh yu, ya wis aja dibaleni. Aja dibalek luputku ya heeh padha-padha. Kudu diaturne. Ngoten lho. Tapi lek kok aturne dadi masalah, ulama dawuh aja engko malah tukaran gak selesai masalahe. Bro, luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Wis mandek. Aja kok terus nih, bro, luput ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho, bro, genahe bojomu kan tau ilang 3 bengi. Kayak tak inep ning hotel kae, Puri Perdana. Kok cangkemmu malah jotosan to. Aja diomongne. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh, ndi nek wong loro ketemu kok salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artinya lek menurut redaksi hadis Rasulullah, wong njaluk ngapura ki jane cukup salaman. Jadi agar jenengan salaman karo koncone wis dosane wong loro wis rontok. Ngoten. Dil Bu nggih. Nah, awake dhewe aja sampai tidak bertegur sapa dengan orang lain, baik itu muslim maupun non muslim. Jaga kerukunan kula karo panjenengan. Kanjeng Nabi ki dawuh, sapa wong nglarani wong non muslim padha karo nglarani aku. Lek nglarani aku berarti nglarani Allah. Lek nglarani Allah tidak ada tempat kecuali di
neraka. Jaga tali silaturahim. Hidup itu bukan pilihan. Hidup itu dipilih nih Allah. Awake dhewe dadi wong Islam ya dipilih nih Allah. Saudara kita non muslim juga dipilih nih Allah. Islam itu menghargai perbedaan. La ikraha fiddin. Jangan paksa orang lain sama dengan kita. Mereka yang non muslim adalah saudara kita. Rasulullah itu akrab karo seorang pendeta. Wah, akrab, Pak. Dan Rasulullah tidak pernah maksa. Tidak. Sinten asmane iki. Sampai pendeta itu badhe sedo. Niku diwakafne dadi Kanjeng Nabi. Wah, Kanjeng Nabi masyaallah akhlake dengan siapapun. Hari ini awake dhewe masyaallah perkara tahlilan wis gemberah. Perkara subuhan ngangge kunut karo ora gemberah. Tapi kita wis ra nek gemberah do ora salat subuhe wis anjane. Oh, ziarah kubur gemberah. Wong ora siap beda gitu. Pancen Allah wis gawe beda. Mula awake dhewe harus menghargai perbedaan. Dan malam hari ini kula bangga karena apa? Saudara kita non muslim mau hadir. Ini menunjukkan lek teng Karanglo terjalin ukhuwah basyariah, hubungan antar manusia dengan baik. Mula Pak Jokowi sampai bangun terowongan napa niku toleransi di Jakarta enten, Pak. Jadi antara Masjid Istiqlal karo gereja itu juga terowongan karo Pak. Nah, yuk Masya Allah. Surabaya gemberah Surabaya. Karena hidup itu bukan pilihan, hidup itu dipilih Allah. Pun kula ikrarne sing paling terakhir, Pak, Bu, sinten mawon ingkang kagungan kelepatan teng panjenengan, tau ngelokne jenengan, tau maido jenengan, tau mitnah jenengan. Malam hari ini kula ikrarne panjenengan ngapura nggih. Panjenengan halal nggih. Panjenengan ikhlas nggih. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong gelem ngapura dosane wong liya, maka Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Sapa wong gak gelem ngapura dosane wong liya, sampai kapanpun Allah gak bakal ngapura dosane wong niku. Malam hari ini panjenengan gelem ngapura dosane wong liya, insyaallah malam hari ini Allah ngapura kula kalih panjenengan. Lek wis ngene, lek wis Allah ngapura, iki lho sing diarani minal aidin wal faizin, kita kembali suci karena apa? Kita telah dimaafkan oleh Allah dan faizin awake dhewe dadi wong bejo, bejo donya, bejo wonten akhirat. Pun niki ingkang saged kula aturne, jane sing enek sing Bu tapi wis bengi. Sing arep tak omong niki tentang toleransi apik, jane apik sing arep tak omong niki. Lah tapi wis bengi ya. Apik iki. Tapi wis bengi ya Allah. Aku munggah jam 8 lho saiki wis setengah. Mau jam 8:15 ya sak jam setengah. Jane aku pengen ngomong nih toleransi. Apik jane. Apik sing arep tak omong nih timbang iki. Lah tapi wis bengi ya. Apa ngene ae ngene kesepakatan tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Eman-eman apik sing arep tak omong niki. Oh niki ingkang saged kula aturne estu mulai awal hingga akhir kusun panitia Pak Mudin ngapunten ingkang kathah aja dilebokne ati. Cekap semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.